nganti lali putrane sami tepung gelang amresani marang sangat bagus pating traek nggenya samya angampiraken. Monggo Raden kula aturi lenggah pinarak wonten griya kula Raden. Monggo Raden kula aturi pinarak. Monggo Mas kula aturi lenggah Mas. Monggo Raden. Kula aturi pinarak. Nek sing enom ngono ora maido, nek sing rambuté putih kok melu mampir ke kaji. Nalar iki kepiye angarang ya wong piye nek bagus ya. Mbak Yu, sekaten kono Mbak Yu. Wah, satria kok bagus sih kaya ngono gumun banget. Aku bareng ngurus satria ku karo bojo kok sengite ra jamak. Sok kapan aku duwe bojo kaya ngono kuwi, Pak? Sesuk aku nek duwe bojo kudu kok ngono kaya, Pak. Bojo kok digadang-gadang. Aku nek ra duwe bojo kok ngono kaya gembang sekolah aku. Monggo Raden, kula aturi pinarak kula Raden sugih. Bagusé kaya ngono kok linggawa wong kok kaya ngono. Wis aja sembrono sing arep kuwi Kiai Semar. Kula kae gedhe pangwasane, rumangsa kok kaya bulus mlaku kok. Kambane sing siji kae wong kok ting ketangklik kok ngono kae nari kepiye. Wis mripate kira sikile becik. Wong nek sengit dilalah. Nek sing ngalem Ndara Janaka ora kaya ling ngalem nganti kurang golek turah amek. Lek ketembungan entek golek kurang amek ora kurang golek isih amek. Lah kae sing dhuwur kae kae apa? Apa wong Jawa apa turun turis kae? Kok irunge dawa temen. Aku ora gagah to, Gong, duneke turis. Nek ya sumbut kok wonge dawa, irunge dawa, wudele ya dawa. Oh. Beru wudel. Aku tepung ro sing mburi Mas Bagong. Mas Bagong, nang mampir mriki Mas. Aduh, wis. Nanggo kolonya aku. Lan semriwi aku dampirke nggo jungkat, Tru. Nggowo. Jungkatan kok iki ya nggih sampun Mas wis aja kuwatir tak jungkatan men ndo kan apa nyuwun tulung Mas mang dusi anak kula mak wae kon ngopo gong kon ngedusi anake trembelane tak kena kepencut aku e bulane ming ati gandelok Ndara Janaka anake pasrah ke aku kon mejet ya gelem. Gus panjenengan yang tindak kathah cobinipun wis karepen janji ora nanggapi takkira ora apa-apa si Kakang Semar kowe becik semingkira dhisik piye iki. Saya telwar aras api ora sorot lintang aku madang titis sonyo madyo latri gandaning apus pito karnaning diasiro sang duwi Jawa rombrengang lir kumaraning madu bronto Den Janaka harso anjing kiri marang panggudu manjing wono diwoso geringa colok pas weyo tadi kandek wontening dendo catur dendo dalan gede catur wilangan papat kandek wontening delanggung perapatan dumunung onong ngandaping mandiro gurdo
katiping samira noron kang sumawur ing Bantala grumbul kang pindho kapiyang. Pedoting barat piyaing garumbul tanpa kanyono-nyono Raden Janaka keperanggul satu sembawa gedhe sajaran keji. Tumandang manaut lere singo manap dolawan Satrio Bagus ojo mati tanpa ran ngaku sapa jeneng. Iki ana sardula gedhene sak jaran teji bisa tata jalmu ya. Kowe macan sak nyatane apa salah kedaden, aku macan sak nyatane. Sing jogor meksa alas kene. Apa kowe duwe jeneng? Ya, aku diparengake sesilih. Selihku Kiai Seto Pranjono. Kowe sapa? Satrio Madukara. Aku rat apa satrio kang aran Janaka ya Danang Jaya. Wali Kiti Pandu Putra Permadi Wijonarko. Kowe lah. Iki sing dikondangake satrio Traingandana tapa tedhaing Ratu Binato. Sing ana wisor kuwi sapa? Nolo Gareng. Sing dhuwur Petruk Kantong Bolong. Sing mburi dhewe. Aku Bagong aku. Kowe macan kok iso omong? Ya aku pancen bisa tata jalmu. Apa kowe duwe bojo? Duwe. Aku ya duwe. Bojomu ya macan? Iya. Aku ya uang. Apa kowe duwe anak? Duwe. Aku ya duwe. Anakmu kobong ora? Ora. Tekku kobong. Ya mau ngapain. Apa-apa kok takok ke ora. Janaka, onong paran gandeng kue mlebono ngalas. Luput mergo kowe ra pamit karo aku saking manuta tak pangan. Yen to kowe ra gelem tak tadah tur mungsu kowe kudu ngenehi pangan karo aku, kancamu kuwi ya kena salah siji. Nolo Gareng. Anggih Kemang. Wong kok nggo wakil pangan macan. Petro, ajeng alih kok kula. Ndak nggo wakil pangan macan. Rasah ditimbali lunga aku.
Nek nggo wakil nampani duit ya gelem. Pangan macane. Yen duit mangan marang kancaku kae sing tanggung jawab aku. Ana lara lan matine para panakawan aku kang wasani. Mergo saka aku saged dadi pangayome para kanca kancaku panakawan. Malah kedungaku wae patenono. Weh, kowe ngemping loro gigi pati ndadakake marang patimu. Kosok bali mingkari singo mergo kaproyo yen pancen leno aku mati yen leno kowe aja takon dosa kesanggo parung kelakon tatas gulwa. Opat kapito kaya ula tapangi nak tebak doa-doa. Melajar mawon, Ndara. Melajar mawon, Gus. Macane ngoyak kula ngantine kula mlayu glundung-glundung. Suwek-suwek sarung kula. Rokok siji len njaluk nggo glundung putung dadi papat. Papene atak linting kok. Ora wurung ya doyane. JR. Wah. JR jarum. Ayo. Reko-reko wae. Ndara padhe nglinting ora.
Pamandarane tawaning glinting. Wah, Jan. Macane ngoyak nginceng wae karo aku. Lamut teko ya apa ketek urung kepethuk macan, dengkulmu ogek. Kena kepethuk aku terus dibledhek sak kemenge. Ati pangan. Muni ayo kowe manuta kowe, bebrayan raku. Bebrayan. Kowe gelem apa di bojo macan? Ya wis kana semingkira nala garing tak tibanane kerisku. Kuat nampane kerisku aku kalah karo macan. Ngatos-atos ndur, ngatos-atos lho Gus. Matane jebul Ratu Momo tak tibani keris. Kawang wau kula bacuk ngarit mangke mecengel mawon e. Kula sengget nggon untune ya ora apa-apa nggon irung kula bacuk nggih mboten napa-napa. Nganti kula ratake. Ya tok senggeti. Ah ya ora apa-apa, pancen ya rada lumayan. Tak pelatok petel ya ora pasah temenan. Ampuh temenan e macane. Tak tinggal turu kok ora mati ya. Menus ki. Ana wong mati, wong maju kok tak tinggal turu kok ora mati. Apa dikapak-kapake ora mati tinggal turu kon mati. Ya wis kono kowe saiki ngali aja do melu temandang. Bakal tak tibani jemparingku prayogi ndara yen mboten pun pejahi sakniki mangke ra urung mangan kula nggih ngati-ati nggih Gus iya Petro pun gak ditibake jemparinge men gak mati tak rewang-rewang nuwun karo jiwa kang linuwih supaya tangsa pinaringan pangayoman slamet-slamet saka kersane Allah. La ilah. Kowe iki ngopo, Gong? Kae kok. Sinare Raden Danuka ngastut jemparing Kanjeng Kyai Sengkali. Lepas sangka Gandewa cumlorot pindho kumlaping tatit tumomo siraing macan. Bisa pecah dadi loro Badar Bathara Ndrada.
neng yaning taloko kati langit mambang kepas wulan komaneko kucu melekencong melekencong lalu lio kulo Arjuna nuwun wonten paring pangandika kulun ayo kaget ulun ingkang ati macan ngaturaken pangabekti kulo kulun ya ulun trimo astuti ulun kaget tanpa nono kula pun di wonten mestaka mugi dadosa jejimat. Wah. Kulino garing. Apa-apa makmu cilik nrada. Padha slamet nrada. Nggih, pangestunipun Kakang Semar Winantu ing Karaharjan. Kula ngaturaken pangabekti kula. Yo, nolo garing ulun trimo. Kulo ngaturaken pangabekti kulo. Yo, kulo nrimo. Aduh. Seru. Wae, Bagong. Meko nang ngarsa ulun. Nggih, yo. Narun rada ya muni yo. Oh, kain rada. Heeh. Aku tapi yang bebet ora tape mlekencong mlekencong waduyung ya kita padha basuki Bagong nah niki pangestunipun mlekencong mlekencong waduyung kados boten lo dulu ya sampean lo dulu ha kala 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 mah dela kala nangkene sampean ra tau medun teng Mercapada nggih pukulun ya arang-arang awake lemu gong ora ngladak wong karo nrada kok njur mek-mek ang ora Arjuna wonten paring adawuh dina iki ulun tedhak ana Mercapada ngemban dawuh Adi Permedi Bathara Guru supaya paring wangsit marang kita ingin sanyatane kita bakal manjing ing kepatian Ploso Binar bakal paring pitulungan marang Pati Udawa ing sumurupa yen metu iki Pati Udawa nang pakunjaran aduh lepatipun menapa pukulun la iku ulun ora bisa paring keterangan wosen panjenengan kita bakal manjing ing pertapan tulungono Udawa nang pakunjaran sing kanthi kita bisa anyamun laku ayu kan nganti kawistara. Wah, lanjur kepiye carane aja nganti konangan tak pasrahke marang Bathara Nrada. Nggih Kakang Semar. Arjuna wonten paring adawuh. Supaya jalani kedengangan dening para padya bala Kurawa munggahing para senopati kita ulun ganti wujud nyumanggaken wonten ngarsa paduka. Nrada dedalan ketunya kalaweran tinimpal kuntaling gagana tinampa mring wange baruna kaya mengkono kang dadi pujan kali dewa tura manajan kita ngaturaken genging panuwun banjur kita waktu iki kidulun parengake peparap Bambang Sandiwarno Kakang Semar eopon rodo ampun ngantos celak-celak anggenipun momong putulun Arjuna
awit menika ingin ulun pitados supados sakit ngerebat utawa ingin wonten paku jare ayo aku karo anak-anakku mengko rada ado wae ya paring ana pengedu wae rada mekaten Kakang nyuwun pangetonipun pukulun sing tolong hati-hati ulun jangkung sangka mandro nggih ulun kundur makayangan mawas marang lumiat kita. Kang Semar, wonten apa Gus Sandiwarno? Ayo enggal padha mrebeki kepatihan ploso jenar. Luput apa dene Kakang Udawa nganti mlebu nang pakunjaran? Mboten liya ming gaweane wong Ngastina. Ora ning dosane ora ana lupute dikunjara. Lelakon apa? Ayam bel. Wong ngomong kok kaya wong maca. Lelakon apa? Yen ngaten monggo kula dherekaken dipun padosi sing ngantos pinanggih Rekyono Pati Lugender. Udawa, Udawa. Mugi nanyi ora ya meng clemang-clemong kok, Pak. Ya wak nanging seko panuwunku kuwi aja nganti padha cerah-cerah. Coba tak lebonane barisan Kurawa ora lega yen ora bisa ngrebut Kakang Udawa. Ngati-ati lho, Gus.